Nah, kita lajengaken kajian fikih kita. Karena niki nggih berkenaan dengan Isra lan Mi'raj. Jadi sing kula kaji nggih tentang sholat. Jadi tenggene fikih niku sholat niku rukunipun wonten 18. Ada yang mengatakan 18, ada yang mengatakan 14. Biasanya pun nek tenggene Fathul Qorib dikatakan 18, nek kapan tenggene Fathul Mu'in itu dikatakan 14. Nah, niki bedane adalah karena tumakninah niku nek tenggene Fathul Qorib niku adalah dihitung sendiri-sendiri, nek kapan tenggene Fathul Mu'in niku hanya dihitung satu. Jadi misalkan mari tidak mari nopo lek ngarani rukuk iku wonten tumakninah hitung siji. Terusan setelah itu i'tidal, setelah i'tidal itu ada tumakninah, berarti loro punan. Nggih, kemudian sujud, setelah sujud ada tumakninah, itu pun dihitung telu. Kemudian nopo duduk di antara dua sujud niku adalah setelah itu wonten tumakninah. Itu di Fathul Qorib dihitung wonten. Jadi tumakninah niku adalah hitung papat. Tapi nek tenggene Fathul Mu'in niku adalah dihitung satu. Pokoknya tumakninah. Tumakninah itu kapan gone? Ya gone adalah mari rukuk, pas i'tidal, pas sujud, pas nunggu antarane sujud turu. Tapi dihitung siji. Ya, tadi tidak ada masalah, ini cuma identifikasi. Cuma yang perlu digenahne kadang-kadang itu adalah nek tenggene napa lek ngarani Fathul Mu'in niku biasanya disebutkan yang pertama niku adalah rukune salat niku adalah niat, sing nomor loro takbiratul ihram, sing nomor telu ngadeg. Nek ning gone Taqrib niku adalah sing nomor siji niat, sing nomor loro ngadeg, sing nomor telu takbiratul ihram. Nek cara sampean niku kira-kira riyen pundi? Niat dhisik apa takbiratul ihram dhisik? Sing nomor siji napa lek jenengan? Lho? Niat. Saestu ah? Ya? Niat saestu. Saiki niat lagi ngadeg apa ngadeg dhisik lagi niat? Oke. Nah, jadi sing sajane niku sing pertama niku adalah ngadeg dhisik. Setelah itu adalah baru niat, setelah itu adalah baru takbiratul ihram. Tapi kena apa lek tenggene Fathul Mu'in itu adalah justru berdiri diletakkan yang nomor tiga. Karena berdiri itu tidak selalu menjadi rukun di dalam sholat. Mulane tenggene sholat itu tenggene catatane mesti qiyamun liqadire, berdiri bagi orang yang mampu. Jadi kok terusan sing nomor siji ngadeg ya enggak. Mergo adalah tidak selalu. Tidak selalu menjadi rukun. Jadi nek wonge gak iso ngadeg kan berarti rukunnya malih lungguh. Kan gitu. Tapi niatnya pancet, takbiratul ihrame pancet. Jadi itu alasannya kenapa tidak dianggap, tidak ditulis yang nomor satu itu seperti itu. Nek Fathul Mu'in. Ya, tapi urutannya praktek saja ini bener itu aku kaget, terusan lagi niat, lagi takbiratul ihram. Lah, niat niku adalah manggone ning gone ati. Kalau baleni nggih, niat itu adalah tempatnya di dalam hati. Jadi ketika awake dhewe niku ngucapno usolli fardhol isya'i misalkan, niku hanya sebagai napa lek ngarani talqin, semacam talqin, nuntun digawe atine awake dhewe. Jadi belum masuk. Sajane sing kudu di anapa di hadir ning tenggene ati niku adalah nalikane pas Allahu Akbar niku adalah jenengan ngadirne napa saya salat napa isya empat rakaat. Ngaten nggih. Jadi ya angel-angel gampang, angel-angel gampang pripun? Ketika sampean niku Allahu Akbar, Allahu Akbar, siji sampean kudu niat salat, nomor loro jenengan kudu eling karo Gusti Allah. Mergo teng mriku dikongkon khusyuk. Nah, ngoten. Mulane terusan niat niku adalah tidak dalam keseluruhan ning kalimat Allah Akbar, kalimat takbiratul ihram niku mboten, tetapi adalah ada pada sekian. Ngoten, jadi pas misalkan Allah niku adalah niat napa lek ngarani salate nggene ati tentune, kemudian akbar niku awake dhewe eling kalian Gusti Allah. Jadi memang tata carane ngoten niku. Jadi nggih ringkese ngoten. Sing nomor siji adalah niat, karena niat itu adalah dengan kata lain qasdu syai'in muqtaronan bi fi'lihi. Jadi napa lek ngarani niat itu adalah bagian saka nggone ibadah. Jadi wis dibarengi karo nglakoni ibadah, ada di dalamnya. Lah, berdiri tadi itu adalah berkemungkinan ngadeg itu bagian saka nggone salat, ngadeg itu adalah juga bukan dari salat. Misalkan kalau ngadeg tok, nek gak ono niat itu gak jadi salat. Ya, jadi niku nggih. Nah, itu salah satu kena apa alasane nopo ngadeg niku tidak diletakkan pada nopo rukun yang nomor satu, mergo tidak selalu menjadi rukun di dalam setiap sholat. Mergo lek kapan awake dhewe lara, misalkan gak iso ngadeg, ya berarti gak usah ngadeg. Utawa awake dhewe nglakoni sholat sunat, maka tidak ada keharusan untuk berdiri. Jadi lek nglakoni sholat sunat iku lungguh tok iso, berarti napa ngadeg iku ora dadi rukune salat. Pun. Nggih, sing nomor siji niat, sing nomor loro ngadeg, sing nomor telu takbiratul ihram, sing nomor papat maca surat Fatihah. Ya, lah, Fatihah niku adalah kalau di dalam madhab Syafi'i niku adalah dipun mulai saka nggone Bismillahirrahmanirrahim. Mergo nek cara Imam Syafi'i mengatakan bahwasannya Bismillahirrahmanirrahim itu adalah ayatun minal Fatihah wa ayatun min kulli suratin. Ngaten, illa surat al-Baro'ah. Jadi Bismillah kuwi adalah merupakan ayat saka nggone Fatihah siji, sing nomor loro ya ayat dari setiap surat. Jadi angger surat niku lak mesti enten bismillah teng dhuwure. Jadi nek cara Imam Syafi'i lek ngukumi bahwa bismillah itu adalah ayat dari setiap surat. Kecuali tenggene surat Baro'ah. Karena di sana tidak ada bismillah, tetapi teng mriku dipun ganti kalian a'udzu billah. Kenapa? Karena sebenarnya ada yang mengatakan surat Baro'ah kali surah yang sebelumnya ini nopo surat sebelumnya? Nisa. Anfal nopo Nisa? Oke. Anfal ya. Itu adalah sebenarnya masih dalam satu rangkaian. Tapi mergo surat kuwi duwawa, terus akhirnya dipedhot, digawe napa lek ngarani digawe siji. Sitoke diarani surat Taubat, terusan sitoke diarani surat Anfal napa surat Nisa lah, pokoknya sebelumnya. Terus akhirnya pas pedotane niku niku adalah karena di pas pedotane niku kawitane niku adalah menerangkan tentang peperangan, maka tidak layak katakanlah sesuatu yang berbau kekerasan itu kok diuneni kelawan bismillah, kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmanir Rahim kang welas asih ing dalem donya lan akhirat tak terusi, karena menerangkan tentang peperangan. Nah, peperangan itu identik dengan kekerasan, dengan pembunuhan. Akhirnya napa, dimulai dengan menggunakan a'udzu, dengan ta'awudz. A'udzu billah, saya berlindung kepada Allah. Itu salah satu napa niku alasane. Ngaten, ini salah setunggalipun alasanipun. Jadi Fatihah ngeten nggih. Fatihah napa niku kudu lengkap. Mesti lengkap niku nggih aja dikurangi tasdide, nggih sing ora tasdid ya aja ditambahi. Ngaten, sing ora tasdid ora usah ditasdid, sing enek tasdide ya aja napa niku wau dikurangi tasdide nggih. Oke, jadi ini ya kita perlu belajar tentang tajwidnya. Tetapi kita juga perlu beberapa hal, misalkan kita itu harus tahu tentang beberapa kiroah. Jadi misalkan ngeten, teng nggene Fathul Mu'in niku dipun kritik ngeten. Nek kapan ana wong maca iyyaka na'budu iku kok iyane ora ditasdid. Ngeten nggih. Iyane ora ditasdid, maka makna dari iyyaka na'budu itu bukan saya menyembah kepadamu. Nek cara bahasa makna pesantren kan ngeten. Iyyaka iyo ing Tuhan, hanya kepadamu, na'budu saya menyembah. Itu kalau menggunakan tasdid. Terusan enten sing dawuhake, nek kapan iyyaka tanpa tasdid niku adalah maknane niku adalah dhau'us syamsi, sorote srengenge. Sehingga nek cara dimaknani malih iyyaka na'budu, terhadap sinar matahari kami menyembah. Nah, nek ngene terusan dadine ketemune dadi kufur. Nek kapan awake dhewe duweni pemahaman bahwa iyyaka itu adalah dimaknani sorote srengenge. Oke. Pun nggih saged dipun tampi sak tambah sak menten. Kula tutupne. Tetapi teng nggene kitab Al-Itqan, Imam As-Suyuti niku mengatakan bahwasanya iyyaka itu punya lugat lain, iyaka. Jadi nek cara Imam Suyuti maca iyyaka iku dimaknani iya ing Tuan, iyaka iya ing Tuan. Diartikan sama. Jadi salah napa niku setunggal itu. Jadi cara bacanya itu ada beberapa macam. Lah, salah satu di antara dengan membaca iyyaka, kemudian salah satunya dibaca dengan iyaka dengan arti yang sama. Nah, saat ini lek ngoten, karena ada beberapa pendapat, kita ini karek awake dhewe lek maknani piye. Nek kapan awake dhewe yang dikehendaki adalah iyyaka itu hanya kepadamu, kepadamu ya Allah kami menyembah, jenengan waca tasdid utawa gak waca tasdid adalah tetap sama. Tetapi yang dianjurkan kula wangsuli malih, tetapi tetap yang harus kita pegang adalah qaul al-masyhur, yaitu dengan menggunakan tasdid. Ya, dengan menggunakan tasdid. Jadi napa nggih, walaupun mungkin Imam Suyuti memberikan alasan ora apa-apa, tapi awake dhewe perlu berhati-hati ben ana bedane. Ngoten. Artinya begini, misalkan kalau iyaka dengan iyaka diartikan sama, tetapi kan untuk kasus iyaka dengan tanpa tasdid itu kan kemungkinan artinya loro. Sing nomor siji kemungkinan adalah dengan diartikan sinar matahari, yang kedua adalah kemungkinan diartikan hanya kepadamu. Tapi kalau iyaka itu tidak memungkinkan untuk arti lain kecuali dengan diartikan hanya kepadamu. Dan itu lebih unggul dan lebih aman. Nah, ngoten. Ini Fatihah. Pun Fatihah niku adalah merupakan rukun, berarti itu adalah merupakan keharusan. Ngeten, keharusan. Maka kalau tidak bisa nek teng nggene takbir atau yang apa, niku adalah diganti dengan membaca ayat dari Al-Qur'an yang jumlahnya kira-kira sama dengan Fatihah, yaitu kira-kira 7 ayat. Gak apal nggih, sangka nggone Quran sing sakliyane Fatihah 7 ayat, ganti zikiran. Maca tasbih apa-apa, renane nek iso 7. Ngoten. Nek gak iso 7, ya wis siji dikoyokne dawane koyok Fatihah. Panggah ora iso, wis ngadeg meneng ae. Ngoten nggih. Tapi itu nggak mungkin kan untuk kita. Itu kan alasannya adalah ketika tidak mungkin untuk belajar. Tapi kalau itu memang terjadi, itu memang seperti itu. Jadi wis ngadeg meneng engko melok. Carane sholat ngoten niku nek cara Abu Hanifah. Tapi kan koyoke pangapunten, kalau hidup di tengah-tengah kita koyoke nek Fatihah mawon koyoke ndak mungkin lah gak iso niku. Ngoten nggih. Ya gampangane cara fasih, gak pakai fasih nemen niku adalah panggah iso lek trimo Fatihah. Awake dhewe niku bendina hitungane ya nek oleh undangan tahlil untuk berkat nggih. Dadi mesti maca Fatihah. Dadi masih ora usah ngadeg ning gone belajar ning gone Iqra utawa tilawati sak pinunggalane bolak-balik muni bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, suwe-suwe apal dhewe. Ngoten, nek trimo Fatihah insyaallah panggah isih mungkin. Nah, pun nggih, Fatihah. Niku adalah merupakan keharusan. Pun sing nomor 5 niku adalah rukuk. Ngaten nggih. Rukuk ngaten nggih. Nek rukuk niku sempurnane niku adalah gegere awake dhewe niku koyok papan. Tadi lurus. Ah, kepala sama punggung itu lurus. Jadi mboten geglek ndongak ngeten ndase utawa duwingkluk ngeten nggih mboten. Jadi kok napa lek ngarani rukuk terusan duwingkluk ben ketok khusuk niku mboten. Sekali lagi, ini kesempurnaannya nggih. Kesempurnaannya bukan masalah sahnya, bukan, kesempurnaannya. Niku lurus ngoten كصفحة واحدة, seperti papan yang satu, sehingga umpama kok enek blabak ditumpangi nggone awake dhewe niku mboten jundil mengarep, mboten jundil mburi. Mergo awake dhewe niku lurus. Ngoten. Pokoknya iso lurus, insyaallah seperti itu. Pun ya. Terusan sing saterusé niku adalah tumakninah. Ngeten. Rukuk tumakninah, itidal tumakninah, sujud tumakninah, duduk di antara dua sujud nggih kedah tumakninah. Tumakninah niku pripun? Tumakninah niku adalah diam sebentar, anteng kabeh anggota tubuh awake dhewe بقدر napa بقدر tasbih. Jadi kelawan kira-kirane awake dhewe maca subhanallah. Maca subhanallah berapa detik subhanallah itu? 1 detik ada? Oke. Pokoknya tak ngoten niku. Ngoten iki. Pokoke sak monten niku. Dadi napa kudu-kudu anteng kabeh ngeten iki. Dadi lah penake niku lek niteni pokoke enek jeda. Jeda tadi maksudnya jeda niku ngeten. Napa nggih? Niki kan ngadeg, terusan rukuk. Plek, ngeten iki enten menenge. Dadi ndak langsung plek. Ini ndak. Jadi ada jeda. Jadi ngadeg plek, rukuk plek, terusan ngadeg itidal plek, enek mandeke. Itu sudah dianggap cukup. بقدر subhanallah itu paling penak nek napa nggih ningali secara fisik itu seperti itu. Ngoten. Dadi plek-plek. Dadi lek gak enek napa mandeke itu kan berarti tidak tumakninah. Ini kan terus bergerak. Nah, itu jenenge gak tumakninah. Kejaba nek sampean melok mazhab sing gak usah tumakninah lah. Monggo ngoten nggih. Lah napa wonten ada, datang nggih ada, misalkan Abu Hanifah, tapi tidak usah dibahas niku gadane Abu Hanifah. Ngeten nggih. Pun nggih, terusan napa iktidal, ngeten nggih, iktidal rukuk, kemudian iktidal, kemudian duduk di antara dua sujud. Ngeten nggih. Jadi misah antara sujud turun, karena sujud niku, dua sujud niku adalah merupakan juga rukun. Ngeten nggih. Pun kula ringkes, sing nomor 13 niku adalah جلوس الأخير. Duduk sing terakhir sangka nggone rakaat niku adalah merupakan rukun. Lungguhe lho nggih, lungguhe. Lungguhe niku rukun, ada keharusan kudu lungguh. Jadi lek misalkan jenengan tenggene tasyahud yang pertama itu karena tasyahudnya niku adalah nopo sunnah, maka duduknya ya sunnah. Jadi tidak keharusan. Tapi tenggene yang terakhir, rakaat yang terakhir, tasyahud akhir itu duduknya itu adalah karena tasyahudnya itu adalah keharusan, tasyahudnya itu adalah rukun, maka duduknya juga rukun. Lungguhe. Oke. Adapun tata caranya duduk niku adalah tidak ditentukan. Boten dipun tentokake. Oke. Tidak ditentukan, tetapi nek kapan biasane nek tahiyat awal nggih boten biasane, nggih pancen tahiyat awal niku disunnahno iftiros, nek kapan sing napa terakhir, tasyahud akhir iku disunnahne tawarruk. Tawarruk wis gampangane timpuh niku lho nggih. Timpuh menengen niku diarani tawarruk. Nah, sekarang ngeten, umpama sakniki andaikan saya duduk di tahiyat yang akhir, kemudian saya memilih untuk iftiros, apakah boleh? Apakah sah sholat saya? Nggih sah. Karena tawarruk dan iftiros itu adalah sunnah. Nah, ngeten. Tata cara. Nek lungguh kan jelas lungguh. Ngeten iki kula berarti tawarruk, nek ngeten iki kan berarti kula iftirasy. Tapi padha lungguhe. Ketemune lungguh, cuma nek sing tawarruk itu adalah napa lek ngarani sikile niku dilungguhi, bokonge niku didukne, ngeten nggih. Lah, nek kapan sing iftirasy niku sikile sing dilemekne. Nah, jadi iftirasy niku kan melemek nek marani. Tawarruk ini kan diambil saka nggone bokong, mergo sing siji tumpuan itu adalah bokong. Jadi napa ben jenengan iku rada nggih, kita ben padha-padha genahe. Karena dulu niku kula nggih rada napa lek ngarani janggal. Janggal kula niki ngeten. Kula riyen niku tenggene napa nggih, tengene pondok nek jenengan tasih emut napa tepang Yai Hamzah niku. Kula biasa nek traweh niku Yai Hamzah niku kalau sing napa lek ngarani sing nurun niku gampangane kan biasanya tiap napa lek ngarani 4 rakaat nggih. Nggih, ping terus napa enten dungane tah napa. Niku biasanya sing salamku sing pertama niku panggah ngeten iki. Mangke baru yang salam yang kedua ngeten niku lagi ngeten Hamzah. Ya mbuh gak ngerti alasannya napa, cuma kula mikir kok ngono sih ngoten nggih. Kok ngono, terus akhirnya kula cobi, kula teliti oleh kula ngaji. Ternyata napa lek ngarani tawarruk itu adalah sunnah. Ngoten nggih. Berarti kan lek ngono sunnah niku adalah tidak harus dilakukan. Jadi sehingga kula niku riyen batin kira-kira Yai Hamzah niku pas traweh ben penak lek niteni. Dadi sing sitoke ngene, sing sitoke tawarruk. Kira-kira, tapi iki aku ngira-ngira tok. Ngoten nggih. Dadi napa nggih? Ya itu tadi, ngoten. Kadang-kadang niku enek wong niku rada nyeleneh titik, kudune ya enek ngoten. Dadi ben gak kabeh niku dianggap seperti itu. Mergo kula nate nggih tas-tase napa nggih, awal, lebih awal lagi. Niku enten salah tunggale murid kula salat ngoten niku kula tegur. Terakhir tahiyat akhir niku ndak tawarruk. Awakmu kudu tawarruk. Kemudian areke nggih rada kulino ngaji kali kula, kulino kok napa lek ngarani privatan. Terus apa memang harus seperti itu, Gus, gitu. Nah, biasanya ngono, nah, coba dilihat kitabnya, anak Malaysia dulu ngoten nggih. Terus akhirnya ketemu, terus akhirnya kalau lihat ternyata memang seperti itu. Berarti kan tidak harus ngeten nggih, tidak harus sunnah. Tapi yo berarti lek kapan awake ninggalin sunnah kan berarti ninggalkan keutamaan. Tapi sekali lagi itu tidak napa lek ngarani mboten membatalkan. Ngeten nggih, mboten membatalkan. Terus sing nomor 18 niku adalah tasyahud. Pun maklum jenengan tasyahud, kemudian ingkang selanjutnya nomor 19 adalah membaca sholawat Nabi. Membaca sholawat Nabi niku adalah keharusan. Lah, sing kesunahane niku adalah atas keluarga Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin misalkan, ngoten pun cukup. Lah, nek wa ala alihi misalkan niku adalah merupakan kesunahan. Terus sing nomor 16 niku adalah salam sing pertama. Salam sing nomor 1. Mergo salam sing nomor 2 niku adalah sunnah utawa merupakan kesempurnaan sangka nggone salam sing pertama. Jadi ngeten. Biasane niku kan lek enek makmum masbuk niku nggih. Niku kan biyen kadang diwarai ngadegke makmum masbuk niku adalah setelah imam itu adalah selesai pada salam yang pertama nomor kedua. Eh? Pertama nomor kedua. Pertama ya kena, kedua ya kena. Artinya ngeten, kalau kita menganggap bahwasannya salam yang pertama itu adalah yang nopo? Yang rukun, kemudian salam yang kedua itu adalah kesunahan, maka makmum masbuk itu adalah harus berdiri setelah selesai salam yang pertama, tidak boleh menunggu salam yang kedua. Mergo nek kapan ngenteni salam sing kedua, berarti makmum masbuk itu adalah menghubungkan dirinya dengan orang yang di luar sholat dan itu tidak boleh. Tapi nek kapan awake dhewe niku ngarani bahwasannya salam yang kedua itu adalah merupakan penyempurna dari salam yang pertama, ojo diarani sunah, penyempurna dari salam yang kedua, maka makmum masbuk itu adalah nopo, menunggu sampai salam yang kedua. Lah, biasanya nek tenggene Fathul Mu'in niku lebih disarankan niku adalah ngenteni salam sing kedua sampai imam salam sing kedua. Tapi dia niku wau. Iki adalah bahwasannya napa lek ngarani salam yang kedua itu adalah penyempurna, bukan hanya sekedar sunnah, tetapi merupakan penyempurna songko nggone salam sing pertama. Nah, jadi niki adalah sekedar nopo lek ngarani tambahan pengetahuan kangge kula lan jenengan. Bukan berarti kok jenengan harus merubah kebiasaan sholat sing sampun, ndak. Saya yakin semua itu adalah sampun standar. Jadi misalkan ya, sujud niku ya, sujud niku kan kalau menurut Imam Nawawi niku adalah nenggone pitung balung. Hadis ini kan أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Ngoten nggih. Dadi ingsun Kanjeng Nabi ku diperintah sujud ing gone ing atase pitung balung. Sing nomor 1 balung tangan loro, nomor loro dengkul loro, berarti pinten? Papat, kemudian adalah napa lek ngarani tumit nggih, napa lek ngarani ujung jari, dua ujung jari niku kaki, berarti kan 6. Lah, terusan ditambah napa lek ngarani bathuk. Lah, bathuk niki terusan digandengne karo irung. Dadi bathuk karo irung niku dihitung siji. Ngeten. Iku nek cara Imam Nawawi, tapi nek cara sinten, Imam Rafi'i ngeten, generasi sebelumnya ngeten. Niku pokoke sujud delehne bathuk ya wis cukup. Ngeten. Mergo dawuh Kanjeng Nabi niku nek kampan perintah napa niku lek ngarani sujud napa lek sujud tilawah napa-napa nggih. Niku kan dungane سجد وجهي للذي فطرني. Kan ngoten nggih. Dadi sing sujud niku adalah wajah ingsun. Dadi ora ana سجد وجهي ويدي ngoten وركبتي وأقدامي. Ngoten ndak ada. Berarti niku adalah umpama, nyuwun sewu nggih, umpama awake dhewe niku kok sujud sing nemplek bathuk niku, sing nemplek panggonan sujud niku adalah bathuk tok, anggap mawon niku pun sah. Tapi luwih ngati-ngatine awake dhewe niku nderek Imam Nawawi. Bathuk ya ditemplekne, irung ya ditemplekne, tangan niki ya diplekne ngeten, dengkul nggih ngoten, terusan sikil sing mburi niki juga mancat. Dadi aja sampai wayah sujud niku sikile tolang-tolang niku aja sampai. Ngeten nggih. Jadi kadang kan enten kan nggih, sing dige tumpuan dengkule, sikile mburi ngangkat. Nah, itu kan kurang hati-hati. Saya tidak ingin mengatakan itu tidak sah, tapi kurang hati-hati. Jadi umpama kok pris-prisan nggih, wis umpen sing bener kok Imam Nawawi ngoten nggih. Misalkan lho, misalkan. Berarti kan kok awake dhewe penak melok Imam Nawawi, tapi umpama kok sing bener niku adalah sing dikarepne karo Gusti Allah itu kaya Imam Rafi'i, awake dhewe yo panggah bener. Mergo napa? Karena awake dhewe panggah gunane bathuk senajan sikile iya. Nah, ngoten. Itu kan lebih kita kan nyari yang nopo lebih sempurna, senajan no nopo niku wau Imam Rafi'i memberi kelonggaran. Nah, sebagai bukti adalah dibalik balik. Jadi misalkan ngeten, nek kapan awake dhewe niku salat adalah sujud, sujud niku adalah nyembah Gusti Allah, maka ketika kita sujud kepada selain Allah niku adalah dihukumi kafir. Lah, ngenteni hukum kafir kuwi ketika sujude awake dhewe niku nyeleh bathuk tok, apa leren ngenteni awake dhewe niku nyeleh tangan, nyeleh dengkul, nyeleh sikil barang? Lah, niku ternyata di dalam fikih ketika seseorang niku adalah meletakkan napa lek ngarani bathuke niku krana ngegungake ning gone wong liya, sujud sak liyane Gusti Allah, itu sudah cukup. Sudah cukup untuk menjadikan dia dianggap kufur. Lah, nek kudune nek kapan itu sudah cukup dianggap kufur, maka seharusnya itu juga dianggap cukup untuk sebagai ibadah. Kudune ngono. Tapi fikih lagi-lagi punya alasan bahwasanya di dalam ilmu fikih niku adalah kudu ngati memilih pendapat yang berhati-hati. Padha kalau ngeten, nek tenggene fikih, nek kapan awake dhewe niki salat misalkan oleh 3 rakaat, terus awake dhewe mamang niku aku mau sholat oleh 3 rakaat utawa 2 rakaat niku nek cara fikih. Dikengken pripun? Kon yakinne sing sithik, sing 2 rakaat, karena itu lebih aman. Ngeten. Jadi umpama ternyata kok awake dhewe niku yakinno 2 rakaat, ternyata kok oleh nopo 3, tidak ada masalah. Karena kita juga punya kelebihan. Tapi nek umpamane sing diyakini akeh, tapi kenyataannya adalah sing sithik, nah, itu kan berarti kita punya kekurangan. Tapi kaidah ini ki ya ora mesti berlaku seperti itu. Ngeten. Saiki ngeten, nek diwalik misalkan nggih. Jadi tidak selalu harus diyakini yang sedikit. Jenengan Pak Ikhwan ini biasanya rada gawe jajan di warung. Ngeten nggih. Kuwi nek pamane jikuk jajan ning warung, dhek mamang, "Aku mau entek 3 apa entek 4?" Kira-kira kon yakin sing ndi? Lah kan ngono. Lek diyakini sing akol ya enak lah. Ngoten, yakini sing 3 ndak. Nek cara ngoten niku kudune sing diyakini sing akeh, karena apa? Kita yang aman. Ngoten. Ternyata kok entek 3, ngoten gitu, ada yakini 4, ndak apa-apa kita bayar 4. Anggap ae lek pamane ternyata aku entek 3, berarti sing 1 sedekah. Jadi tidak selalu, ngoten nggih, tidak. Tapi nek urusan ibadah adalah diyakinno sing luwih sithik karena niku adalah lebih aman. Jadi intinya di dalam setiap ibadah niku adalah merupakan napa, kita memilih yang lebih berhati-hati. Ya, terus senajan mungkin yang napa agak longgar niku juga mungkin sudah sah. Ngeten nggih. Kula kinten kok ngoten, matur kula, dan ini adalah napa nggih, kita memang niki terjadi bulan Rajab nggih. Niki adalah sholat itu sendiri adalah merupakan kado istimewa ingkang dipun beto saking Kanjeng Nabi nalikane piyambakipun napa niku wau sowan wonten ngersanipun Allah. Anggaplah seperti itu, menerima undangan sangka gone Gusti Allah nalikane wonten Sidratul Muntaha. Ini menunjukkan betapa istimewanipun sholat, karena apa? Perintah Gusti Allah sing langsung ditampa Kanjeng Nabi yang tidak menggunakan perantara malaikat Jibril itu adalah namung sholat. Ini menunjukkan betapa istimewanipun sholat dibanding dengan yang lainnya. Jadi perintah sholat.